asmaning jajaran sukertaning baune iblis lanat tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra. Saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna. Kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada. Utang nyawa, nyaur nyawa utang getih, nyaur getih. Ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna. Om dening aku. Nadyan pinuwasara dening Sang Trusna Jemena parandene datan Graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele angularing ing putra nggih Bambang Swatama. Swatama kowe nendi Cak Bagus? Swatama kowe aja mati ya Le, kowe aja mati Swatama, tugel kulumu. Surak mawurahan manengker gumuruk samya alok yen to Begawan Durna gugur madyaning pabaratan sinabet curiga jangganing dening Sang Trusna Jemena tugel tel mestaka dienggo bal-balan dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumpruk tanpa daya Sang Duryudana. Bapa Durna Bapa Durna Prabu. Rama Prabu. Bersasap sampun pupes bayu kang dabis mboten nggadhahi kegiatan. Menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan Tegal Kurukasetra? Kula ngertos nggih, kula ngertos. Ing majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuwing Rana Madyalaga gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula sampun matur wongsal wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan Rama.
kula sampun boten gadhahi kegiatan tasih nggih ingkang Rama ing Mandaraka nggih kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ingkang dina menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lair batos kula menika wong tuwa kula nek matur ora bakal mencla-mencel kaya banyu tumumpang godhong sentrik kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel getih setetes kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning salya ingkang larang dhewe inggih menika nyawa kula menika saestu Prepatukan Prabu mboten pitados samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kuru Kasitra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis Rama Prabu badhe menapa kula nyuwun wektu sedina mawon kula tak bali teng Mandaraka kula tak pamit kalih Setyawati nggih Pujawati Rama Prabu samenika sampun surup surya benjang-enjang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih rata Kasinopaten menawi ngantos benjang-enjang kula menika mboten ketingal wonten Tegal Kuru Kasitra kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi iki matur sembah nuwun kula nyuwun pamit nggih sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Rama Prabu ing Mandaraka kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati titip anak kula Banowati Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan inggih kula badhe piye nggonku ngolah ukara aja nganti kowe ngerti Setyawati apuranen pun Kakang nganti aku ora waloka karo kowe nganti aku ora iso jujur karo bojoku sing tak tresnani kowe ora ngerti yen to sak bejagong iki sak bejagong sing sepisanan garwaku wong ayu Setyawati aku njaluk pamit Setyawati oh apuranen pun Kakang paripaksa aku kudu maju ana ing pabaratan tresnaku isih cumondhok ana ing atimu Setyawati wong aku Enten babar pisan mboten gesek kalian menembeng dados panggerbaning manah kula sinuwun panjenengan majeng wonten ing pabaratan sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran menawi Setyawati kedah gesang piyambak wonten ing alam padang panjenengan mboten badhe kecalan kula suwita wonten ing Madyapada prapteng delahan ayo aja mbok kendhoni nggone padha dandan nanging malah kepara kenceng ngono apa mbok anggap Senopati Ngastina wis ludes iki nalindring Mandaraka Prabu Salya anak-anakku Pandhawa sapa sing kira-kira wani mungsuh nalindring Mandaraka apa kira-kira kowe padha bisa ngungkuli kadigdaning Aji Tandra Birawa panguwasaning nata ing Mandaraka he para Pandhawa
Latar. Lah kok dadi bapa ngracut karo aku eneng wigati apa Candra Birawa ana dawuhmu apa? Wis mataun-taun ora katon gawemu. Dina iki wis tak perloke. Salya wong tuamu madeg Senopati. Mandheganing para Sata Kurawa. Maju ning pabaratan. Sirnakno kabeh para wadyabala saka negara Ngamarta yen perlu Senopati Ngamarta aja ning jijir. Kabeh tak keparengake dadi panganmu. Oh, njaluk pangestu ya, Bapa. Aji Candra Birawa nalika semanten wujud yaksa setunggal menawi pinerjaya saben rah ingkang tetes wonten ing Bantala dadi wujud yaksa saka 1 dadi 5 10 50 100 500 Tegal Kurukasetra kebak Candra Birawa. Wah, salya Senopati Ngastina. Salya wong tuaku Ratu Wandaraka. Nggih, kula nggih weruh nitih kreta. Wah, ngetoke jaya kawijayan. Wujude napa? Buta. Sampeyan karo buta? Ora perkara kalah ning aneh. Lho, aneh sebabe? Buta siji rak cekel. Tasuduk nganggo kuku Pancanaka mati. Mati mesti. Terus ngasut urip meneh. Karep kula niku lho, sir kula niku ora serius terus. Kula metu niku dienggo mecah suasana. Wong serius terus niku ya kesel nonton. Brewet. Buta hak suduk nganggo kuku Pancanaka. Heeh, terus buta mati. Heeh. Terus wah, ora kanthi kanyana-nyana. Saben getih tetes ning bumi dadi buta meneh. Yen tetese akeh mesti dadi buta pirang-pirang. Sawangen Tegal Kurukasetra kebak buta. Bojone jane endi? Buta kabeh. Wah. Kowe ngapa, Gong? Sembrone ora seneng aku. Gojek entuke apa to? Gayane. Engko mesti yo ngisruh kok gayane anggere entuk nggon kok mesti kakangne diajar ora. Petro kudu piye? Kula tak matur sinuwun Darawati. Matur sinuwun Darawati. Petra ana apa? Rempati ngatur Diagung Mangasama.
Kula nampi panjenenganipun Ndara Werkudara ingkang saking majeng pabaratan mboten kanthi kangana Ndara Werkudara pinanggih kan wujune buta. Pendak buta ditusuk nganggo jarum. Buta mesti mati. Mati siji dadi loro, mati loro dadi siji. Mati siji dadi loro, loro disigar dadi loro, dadi siji. Ndara bingung. Ndara Werkudara bingung lho, besok Ayo ndene. Sampe tenan mboten kan iki kengke sing celana niku ukurane 4/5. Sate sing enak dhewe niku ming donggalan. Margi kula terus mlayu Ndara Kresna niku pamrih kula mboten apa-apa. Nek men supaya kabeh menika enggal ingkang tumata sing santrenipun. Margi kula saniki niku tiket pesawat larange aja macam. Asli niku kula mboten golek. Niku tenan. Awang sing wingi niku kula uyah bol banci. Ha iso tekan banter. Monggo ayu lho. Wah, cilaka wis kebatone wong amen. Nggo ember barang lho sak. Ampun menawa jero ana kamar mandi rekoso to. Ha entuk ora ketang entuk ming ngemping kali teh segelas lumayan. Bolot sing Amerika niku bolot. Mboten ngene. Aku wis krasa. Anggere petuk matane le matur kriyip-kriyip ki mesti karo ngantuk. Tur omong mesti karo turu. Mboten. Kula mboten turu. Nek pancen kabeh niku pancen kudu disurasa. Nek ora mboten turu lajeng menawa mesti kowe. Setan tenan. Micek ya? Alon-alon lho Bagong nek tangi. Ora sanget deg-degi. Nek arep ditemplekke kok alon-alon ora. Lha niku nek nemplekke ora tau alon-alon. Langsung tak templekke ngono, mbok bener mbok ora langsung tak templekke. Ming nganggo anu apa jenenge iki pembedhekan batin. Kene iki mesti. Ngopo sing ngesan? Mboten napa-napa. Edian. Lho sampean kok mriki? Lho, tekan nggon aku ya ambune. Pun ilang kok? Iya. Isih kok. Wah, irungku buntet kaya. Nyon ngapura. Bagong iki digugah iki, tak gugahe. Ngayalake ora ora. Wah. Melek matane. Nyambut gawe. Kantane do tlutur kok merem. Dumeh gendere ra melu tlutur kok njur karo merem. Mikir bayar tukang kowe ha. Melet. Kaya kadal. Enten Prabu Salya ngetokke pusaka. Lho pusakane apa? Saelingku ki Rama Prabu Salya ki ora duwe pusaka apa-apa. Wonten buta metu siji jedul kepethuk Ndara Werkudara. Kali Ndara Werkudara diajar. Candhak awake tusuk kuku Pancanaka bles buta mati. Lah kok dadak wadulaku nek butane mati, mangke riyen durung rampung critane. Saben gethek setetes-tetes wonten Gantala Des. Melek. Sik tak raup sih. Aku abot tenan iki. Nglakoni abot tenan iki. Piye mau saben buta di suduk nganggo Pancanaka piye? Ditusuk. Suduk karo tusuk padha wae. Bles. Wah. Mak bles enggak. Lagi separo Ndara Werkudara dinot kesisan. Aben nekat kok. Wah. Kula ya tok abane saka. Kabeh sisan Ndara. Yo. Butane terus mak pecicil. Mati. Glecak saben getes tetes tiba teng Bantala niku jedul buta. Tegal Kurukasitra kebak buta sakniki Ndara. Weh lah dalah.
Aus sengit aus negah nek dikongkon matur Ndara Kresna. Lho ngopo? Kene iki le matur tenanan lho. Sampun gutus tetes dadi buta. Ngono ming. Lah dalah. Dilanang. Mbok ngendika, ayo engko sikik alon-alon. Butane salah oke. Kudu piye? Petro dalem. Kowe bengoko. Aduh. Nek wis ra iso bengok tenan jane. Oh tak sepatani serak sak. Oh ora. Wah, senengane ora. Pripun? Bengoko Werkudara kabeh Wadyabala ngamarta gamane kok nyelehke. Aja ana sing nggawa gaman. Yen gaman diselehke buta kae ora bakal mangan sapa-sapa, ora bakal mula sara sapa-sapa. Ngono kuwi karo Bagong kuwi. Oh nggih. Hei, Den. Ndara Werkudara. Kukune dikethoki. Nah, rene wae disenokno wae. Pusaka kok nyelehke. Gusti, aku tak takon karo kowe, pusakane Ndara Werkudara kuwi apa? Kuku Pancanaka. Ha nek ora dikethoki. Nek isih nyungat ngono. Oh, butane isih bahaya. Buta ki nek weruh nyungat ngono ki terus. Terus raup. Oh, aku ora ngerti kok. Mama. Aku tenan pusakaku anggere aku pusakaku isih nyungat. Buta ngomah ki gegeri kae. Wes ora karo-karone gandhik sandangan. Saka kathuk dawa kang gondrok. Ora buta. Lan aku kok ora ya, Tru. Asajae wis ra seneng karo kowe. Nganti tak tawak-tawake tangga teparo. Gapure ora. Diselehke gamane. Mboten sah ditanduki Candrapirawa. Mboten sah ditanduki. Nek nggih ditanduki nek isih ngelih. Kaya wong apa wae. Mboten sah ditanduki. Aja ditanduki men do bingung Candrapirawa. Prabu wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing pesanggrahan Yayi Senopati Negaring Astina Paman Prabu Salya ing Mandaraka Rama Prabu Salya inggih kasinggihan mekaten monggo miturut Werda Jitapsara ingkang sampun wonten astanipun ingkang Raka Indrawati boten wonten mengsaipun kejawi namung paduka Yayi Prabu mila dinten sakmangking kedah madeg Senopati paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu menawi kula kedah mengsah Kanjeng Rama Prabu Salya samangke paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi angunus patrem kewala katujahu dada kula. Gesang kula wonten ing alam padang mboten kula ginakaken mrawasa dhateng sak pepadanipun langkung-langkung dhateng tiyang sepuh. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya. Nuwun sewu Yayi. Menika sampun tumapak Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda kula mboten ngajengaken wonten ingkang kenceng adreng ngawontenaken Bratayuda kadang kula pun Werkudara kelawan Arjuna. Paduka tantu kemutan marambah makaping-kaping kula ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu bilih Negaring Astina sampun ngantos tinebat sarana peperangan. Nadyan Pandhawa mboten pikantuk negari kula sampun trimah. Nuwun sewu Bratayuda menika jangkaning jagat ingkang jangka jagat sanes Puntadewa. Mila menawi wonten perkawis sing kados mekaten menika sampun ngantos nyambat dhateng pun Puntadewa kula aturi nyambat dhateng jagat raya menika. Ingkang mesthekaken para Jawata mestinipun paduka Kanjeng Koko Prabu mboten rawuh wonten ing pesanggrahan nanging kula aturi minggah wonten ing kayiwangan mutah dhateng para dewa.
Menawi Yayi boten purun majeng wonten Mahabharatan Pandhawa mesti kawon. Kawon kalian menang kula sagah nampi waton mriku dados kodrating Wang Mohanasa. Piye Petro? Go jajan mawon go. Lho kok jajan piye? Angel iki. Diwangsuli terus. Dikon maju perangan kok ora gelem. Nuwun sewu sinuwun. Petro ora sah melu-melu. Oh nggih mpun. Arep omong apa wis ora isih dipenggak dalan ngono. Napa nek sampean ngoten niku tegel kalih sedanipun Ndara Werkudara, sedanipun Ndara Janaka. Nek panjenengan boten purun majeng wonten ing pabaratan. Upama Werkudara mati ana ing peperangan, Janaka mati ana ing peperangan, tegese wis ngundhuwa ing Makarti. Jalaran Janaka lan Werkudara kuwi ingkang adreng anakake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kok mesti entuk jawaban ya? Ngepek kok ya? Ora ngepek kok ya. Kok ya iso tes ngono. Niki nek Bratayuda panjenengan boten majeng tegese Pandhawa kalah. Mboten ngukup negara Ngastina. Aku ora ngukup negara Ngastina ora apa-apa. Bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Ora bakal tak gawa sowan ngayunaning Gusti. Kamulyan tumraping Puntadewa wis ndak kiwakake wit saka aku lair ana ing jagat iki Petro. Piye Petro? Coba, lo tak ngundang Bagong. Rasa, wis rasa. Ku malah saya geger kowe ngundang Bagong. Bagong ki ora iso gawe pertanyaan kok. Bagong pertanyaan dijawab dhewe kok. Malah ngrekoso kowe iku. Ucap kacarita. Ing nganglang dirgantara. Lenggih. Sukmaning Sang Begawan Bagaspati nalika semanten seda disedani Sang Narasoma. Manjing angganing Sang Puntadewa dadi abrit bergadak pasuryaning kalendring awarta. Kesuwen ya nganggo gunungan wae. Maeka karo aku ya, Tru. Ya. Oh, pirang-pirang ki rombongan. Mbok kowe iki paham lakon lho, Gong. Kingko ki kingko bakale disusupi iki. Engko balik iki nek diceritakake iki bakale adegane iki. Ora kok malah nglinting 76 terus. Aku ki ndung tau nglakoke rubuhan. Ora entuk. Aku nglakoke Kresna Dutae Rai Kuting Pengeret ra karo-karo. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi, wonten pundi durungipun Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka? Keparenga sak mangke kula ingkang badhe madheg suraning driya mapakaken kridaning Senopati saking negari Ngastina. Anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Puntadewa kinalungan Sekar Mladi Lirunce cetha lamun dideke dadi Sinowati. Ya, aja nganti kedisikan alendring Mandaraka. Sipat Jemparing sing gedhe pangapura piyanta kanthi Jemparing ing Prabu Salya ingkang tumama angganing anak Prabu Ngamarta dadi jalaran sedaning anakku Ngamarta Prabu Darmakusuma.
wujuding Aji Candra Birawa wujud yaksa ingkang mangewu-ewu nalika semanten angepung Sang Puntadewa Parandene Prayitna Sang Darmakusuma ingkang titisan Sang Begawan Bagaspati pranyata menika ing dados tiyang sepipun Sang Candra Birawa mila sami nglumpruk nalika semanten sigra manjing angganing Sang Puntadewa bali marang asal mula-mulane. Nganti kaya udan lakuning panah ing lumepas saking gandhewaning Prabu Salya. Parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang tumanduk angganing Sang Puntadewa. Nalika semanten ing cipta kaya wis ngener janggane parandene kaya menggok lakuning Jemparing. Mila dadan wonten ingkang tumama angganing Nalendra ing Amarta. Tanggaping gati Risaksanana Tandrawati. Yayi. Kula aturi ngasta Jemparing tumunten ingkang wa ing Mandaraka kalapasana Jemparing. Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi, lampahing Jemparing saking mengsah pindha Jawah. Lah kok mboten nendha, mboten minglar. Ani nyatane mboten wonten sing tumama wonten. Wah, kula ya gumun anggere curut. Ketoke kaya pas teng jangga ning manane kaya reting. Sit. Delok tenan. Pusakane apa ya? Wong Ratu Digdaya kok ya langgih. Kula wis sareng kranjang. Lah iya. Pripun niki? Petruk jupukna Jemparing. Jemparing sapa? Wis sakarepmu. Oh nggih. Niki pusaka teng kretane Ndara Puntadewa. Mestine ngono. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Yayi, menika kedah. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Menika kedah, menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun. Kula aturi ngasta Gendhewa dipun mbad Jemparing menika, Yayi. Petro non piye Petro pun nderek mawon aku ora iso lan ora bakal kober sarta ora bakal mentala sakling ngecul-culke pun mboten saged dinceng nek perlu kalih tingkem netrane niki tumpangke Gendhewa tarik lare ngucul ngoten mawon rasa dipaske nek ora dipaske ora kena sing kandha sapa kok niki ora tau tak matke batin kula meng kene iki. Nyatane ya kena ora. Wong edan. Ya to yen pancen kaya mengkono Petruk aku ora bakal ngulatake Kanjeng Wing Mandaraka. Jemparing bakal ndak lepasake nggih ning atos-atos Ndara. Iya Panakawan. Oh ing batos datan mentala nyirnakaken ingkang Wing Mandaraka. Parandening mangke Jemparing tinumangake Gandhewa. Tinarik laring Gandhewa malengkung kaya putung-putung aja Gandhewane. Kainceng mandhap ingkang tinayalesan amung wujuding siti ingkang mapan wonten ing Bantala parandening keparing ing Jawata. Lumepas punang Jemparing ngengingi Bantala menggok lakuning Jemparing ngener dadaning Prabu Salya seda ngalumpruk kuwanda madyaning kreta
Pragono sing iso dijagake. Wadyabala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir wedha cacat ana sing timpal pundhake, ana sing buntung sikile. Ana sing cacat tangane, ana sing bedah dadane. Upama dikon maju ning pabaratan, dadak disurung-surung, dadak dieret-eret, dadak ditarik-tarik. Napa kelakon? Napa sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten samangke? Nggih, tasih wonten ingkang paman ing plasa Jenar. Sampun kinten Kurawa sampun telas, sampun kinten Prabu Duryudana sampun pejak. Ayo, Amuk Suramrata, Jayamrata iki patih ngestina satra ing plasa Jenar kaning ati. Werkudara senggune. Wah, nganti kahanane kedadian kaya ngene merga saka cangkemmu. Akeh wong dadi kurban merga saka patrapmu lan watakmu. Kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa. Wong tuwa mawa wisa cangkeme ora sandadan cerewet. Kowe apa aku sing tekaning pati-pati wah suwek cangkemmu. Ora apa-apa Petruk kowe arep ngapa? Setan lha kok dadi ampuh banget iki. Ndara Werkudara nganti gila digejlek di sudung wawancara kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Welem ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gah aku ndas kok dimut. Pancen setan ya. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene. Aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa. Udus wajat. Ya. Wah. Ya. Wah. Iya. Oh, kecek. Wah. Iya. Oh, ayo. Aduh. Aya. Ora apa-apa. Ayo. Ayo kanca ngayahi karyaning Praja Kere. Piye reng? Nganti megap-megap aku terus. Mesa ora apa-apa. Ayo aja mlayu maju bareng Pandhawa lipa jane. Kaya iso nggih. Wah, senggune ampuh. Aduh, Pak, ora apa-apa lak deplok cengele ora apa-apa. Pedro. Nun. Bapakmu nendi? Semar. Yo. Semar ini nanti to ya.
Kancane do geger kaya ngene kok. Iki konangan nih. Ndelik kaya ngapa anggere suarane Semar ki nek ngolok suarane beda kok. Wah, iki bar ngandhake speedometer terus turu ya iki. Lindu guntung motor. Goleki to. Goleki Ndara. Ndara sapa? Ndara Werkudara. Ngapa? Ae kono. Oke. Enten apa, Den? Sengguni maju Senopati. Terus Tak kapak-kapakke ora apa-apa. Tak suduk kuku Pancanaka ora tedas. Wah, Semar kowe kondo piye? Sampeyan lali jaman rebutan Lisah Tala biyen. Bendaga isi Lisah Tala dibandemke kalih Hyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan Lisah Tala. Wonten saperangan lisah sing kecer enten Jlambrah Pertapan dienggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena Lisah Tala kabeh. Ming wonten saperangan sing ora kena Lisah Tala. Nggo napa? Yen Medi Cantaka. Medi Cantaka ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantaka ki ora ngerti. Iki penonton milenial. Medi Cantaka sing jelas wae. Nggo napa? Wadidang. Ugi angel meneh wadidang. Nggo napa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Nggen riku niku disudet nganggo Pancanaka mak ndelup. Engko tuh diblerek munggah modar Sengkuni. Wah, jijik. Ampun gagas jijik. Nek gagas jijik Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Petro melu. Nggih. Petro. Nun. Wah, jarine dicopot. Siap. Apokmu kapan? Aku arep ngapake. Werkudara aku ora apa-apa. Aku ora iso mati. Wis, Nggih. Ora. Aja disuweki jarikku. Lah, rangkepan jin. coba sisan. Nggih. Ngoten ngene. Ayo aja. Esuk aja apa. Waduh kathok cekak. Mulane kok rangkepe pirang. Iya. Wah, gleleng iya. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Mencawet kok ditandatangani. Lah injene. Waduh. Oh, lah nika Den. Waduh, alah mencep. Aleman. Gaya ora. Kok nika lho drum nika. Kayak diblus ngoten mawon. Kempul gak salah kanginan. Wah, Sengguni. Tumungguh lo bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati. Aku ora bakal mati.
Aku ra iso mati. Aku ra bakal mati. Awas, awas kleru, kleru. Kulo dadi pas. Ya. Aku ra apa-apa. Aku ra bakal iso mati. Aku ra apa-apa. Gang, nangka blonyoh lho. Sapa sing opek? Iki tiba kok le. Asik. Nyuwun Ndara. Kok gedang kluthuk ta, Tru? Kok mulak-malik ta, Tru? Jare nangka. Delokan kowe kukune Ndarawarga delok. Gilani. Mati aku Raden. Ada. Oh. Aku ora iso mati. Aku ora iso mati. Pedro. Nun. Wis tak klocop kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata Jayaprata ingkang padha-padha. Ayo aku dadi senopati. Kresna kakangku, Piye? wis wujud kaya oncekan gedang. Kulite tak klocop ning ora modar. Werkudara, apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arepa Sengkuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekaning mati. Matine ya kudu bareng. Mula golek ana bongkote. Yo.
Yayi. Wonten dawuh. Sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles datan posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Samenika kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan, kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwadasina. Sinten? Sinten sing diguling? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lakoni wancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten panguwasing para Pandhawa nek tugel gumlundhung ndase Duryudana. Menawi pekaten keparengipun kula namung jumurung ndederek. Lajeng sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yayi Prabu Ngastina. Lho, menungso sing wis ngentek-entekke prajurit pirang-pirang. Ora lega rasane ati kula nek ora ngokop gedhe Werkudara. Isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana tak njaluk kowe elinga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pintronjara langit sing dadi ratu ning Ngastina dapurmu dudu aku. Neng kene ditemtokke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati, aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke Banten ning Tegal Kuru Kasetra. Nah yen aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina, gandul dasmu.
Dadaku nendi? Wah, ini ora cekak-ceket. Wah, biasane takon cukup godho kowe keset. Niki pun celak kesel awake. Mungkin apa perlune gak godho gak disiapke gak dipupuk. Petro, Nun. Werkudara mupuk godho ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen lengatala. Wo. Meng ana pirangane sing ora iso. Sarta ana kringkiane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana ki apa? Oh iya lali aku. Wayang tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian ki apa? Anu, sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa, Petro. Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun Gada Rujakpala. Mutar. Dengklek. Ora iso nglawat. Pak pupuh nganggo gada pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambato. Werkudara. Kowe gleleng. Kowe menang. Pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kothong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak ngguragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lolo, wong ranti bapak. Wong sing padha lempoh merga kesempyoke ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe gegegi babagan kabeneran sing arep benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe sadya ingkang njejegake marang bebener lan kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih lethek. Pandhawa kuwi dudu satriya, Pandhawa kuwi menungsa. Sing asale saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nekula Sedewa kae anake Bathara Wasan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggon apa? Utamane nggon endi? Mbokmu Dewi Kunti kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kunti kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget.
kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara, kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyan bajingan. Sabar. Wah. Minggira. Tak jur-jur kuandane Duryudana. Ngena karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan dirubung singgat dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babuku aku nyuwun ngapura. Wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning sengkune kagawanan rene, nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara. Nggih. Cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra wandaning sengune iki jejelna ning cangkeme Duryudana. Nggih. Kuning jim setan mriprayangan ingkang bakal ngombro-ombro ngrewangi karo Sata Kurawa sifat jembaring bali mawarang papanmu dewi-dewi leganing atiku. Ande Bima kang simonapta Dursasana kang melawan wah wis tinarbuka lawanging katentreman sirnaning para Kurawa Duryudana saandhane. Muga-muga mbabar jagat anyar ing kebak karukunan lan katentreman. Sisaning angkara murka sirnake saka Tegal Kurur Kasitra dimen padhang kahanane.
Edan Panakawan edan. Bareng Bratayuda menang kok len joget kok. Semar kok nganggo tekrek barang ki ngopo? Men nyuwara gayeng. Koko Prabu ketingal sampun padhang lelampanipun inggih Yayi sak mangke kantun nyuwun panilahipun Kanjeng Eyang Durgandana inggih Matsapati Pandhawa nedya boyong wonten negaring Astina menika langkung prayogi. Mugi-mugi purnangi lampan menika mboten manggalang setunggal menapa sedayanipun manggya wilujeng niskala durga mendhak kala sirna. Semanten ugi sedaya ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan lampan menika mugi tansah pinayungan kawidadan tuwin katentreman. Purnaning gati sura sudira jan kang ratsa brasta kaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Ampun kesupen lho Ndara. Golekipun kedah wonten menika mangke windak boten prayogi kedadosanipun.